supaya tuwuh rumangsa rumang sani. Nek tuwuh rumangsa rumang sani arepa mapan kasebut mulya ora bakal duweni sifat adigung adiguna. Contoh eneng masjid Mabrur Al Mabrur iki kan enten sing dados imam nggih to, eneng takmire ya aja peh dadi imam, ya aja peh dadi takmir, ya aja peh disebut ustaz ning rumangsanono. Pomo awake dhewe niku dipilih utawa iso dadi imam, diangkat mulya tembung dadi imam. Nek ora nang makmume arep ngimami sapa? Engko lak jenengan rada ati-ati, Pak. Senajan bisa dipilih dadi takmir, nek jamaah reneng, sing yang masjid reneng, jumlah kira dadi takmir arep nak ngiri sapa? Saged ditampi apa? Semono kok dadi Bu RT. Aja peh lingkungan ning kene berarti teturunan peh dadi RT. Dipilih niyung rumangsanono, pinter dipilih dadi RT. Nek ora ning warga arep ngerteni sapa. Ya Pak. Yen sewu tiyang niku nek purun sinau rumangsa rumangsani nggih atine jane rada semeleh, mapan, enak, kepenak.